Yo perkara kuwi mengko gampang. Mergo aku wis prasetya ora bakal bali yen durung kasembadan sedyaku. Mula aku mula tunggunen dhisik tak bacutke tapa durung pati-pati jugar yen durung kasembadan sedyaku Semar. Miat langening kalangkian aglar pandang moncar ong senon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga ing wanter pamesuning Subrata tutup Triratya pinurwa purwaning anggo samadhi maladining manjing jero alam luyup wus pihak kang warana mengkeraken jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa cipta sik panwusirna kang kalingan wus kaliling langut tanpa tepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana maweh daya geter ing antariksa kawuwuh hangira pepadang nenggih Sang Wahyu Hidayat manjing mring angganing Bimasena. Aja kaget lamun ulun jugarake nggon kita tapa. Wah, nrada kakekku. Basaku lan sembahku katur. Ya, wis ulun tampa. Kakang Semar bekti kula konjuk. Iya Narada. Wis tak tampa, wis gek dijarwani ndaraku iki. Nggih, Kakang. Werkudara, ulun jugarake semedi kita merga iki dewa wis ngudaneni sing dadi panjangamu. Ngerti ya, Krup? Wahyuning ratu kang aran Wahyu Widayat saiki wis manjing ana ing anggo kita. Neng wanti-wanti piwelinge Adi Pramesti Bathara Guru lumantar ulun yekti ora gampang kadunungan Wahyu ana pitungkase. Yen pancen ana seranane gage kandha apa sing dadi syarate? Syarate ya kuwi jeneng kita ora kena magepokan karo wanita salawase 40 dina 40 wengi. Wah, ya wis bongko. Ora oleh senggolan karo wong wedok 40 dina 40 bengi ya bongko, Mas. Ora main ngono kuwi. Bagong menengo dhisik. Nggih. Senadyan wanita kuwi mau tetimbanganmu lan isih sedulurmu dhewe. Yakti mbok ya kena, Ger. Lamun jeneng kita wani nerak, Wahyu bakal loncat. Wis, Ger, mung kuwi dawuh ulun makayangan. Den, syukur-syukur dene Paduka Ndarasena sampun pikantuk wahyu. Nanging ampun supe kalih welinge Bathara Narada nika wau lho, Den. Lan gandeng saniki sampun pikantuk damel monggo samenika kundur. Yo, mengko dhisik. Wangune bakal ana pacoban. Wah, ora pangling. Iki adikku Werkudara wangune oleh wahyu bocah iki. Aku sing tekan le. Wah. Jeneng kang Bapang wilalik sandang Godewa Simbarajaja Wang Malang Sutang Yogang Sir. Walah dalah adikku Werkudara. Yo Dursasana kakangku kok ana kene. Aku tapa le golek wahyu ning wangune wahyu sing tak oyak malah manjing ana jero awakmu le. Ketara awakmu saiki mau teja sumurut kaya mangkono tak jaluk ya le. Le ku arep ngulungke ya piye? Mapan wahyu manggon ning awakku ya saka karepe dhewe. Wah, nek ora gelem ngulungke tak roda paripeksa. Yen pancen iso rebutan. Walah tak gleleng kowe le. Ayo ora gelem ngulungke wahyu tak candhak banting le. Ditutih Kang. Wah. As. Boy, oh, ah, putiar, Wah. Ah. Ah. Semar. Ayo bali. Ora usah ganggu gawe ndara-ndaraku Pandhawa. Gelem bali ora? Ush. Batu-batu iya bali Kakang Semar. Ayo bali. Meh rahina sumubang iwang aruna kadinetraning anggarapo sabdaning kokila rengganikara sageter ong kinitungane kong lir sing pine panca ong ong pepetoking ayam wana ong ong ing. Kadangipun Kakang Yai Jaya Murcita Nganti cumengklungen nggonku nunggu sane Yai Prabu Dewaratmuka. Kang nalika semono ingsun utus lumarep ing kasatriyan Madukara ngaturake nawala panglamar. Koko Prabu, rening menika Yai Prabu Dewaratmuka sampun ketingal sowan, prayogi enggal dipun dangu. Ya Yai, Yai Prabu Dewaratmuka. Kepiye pawartane nalika semono sira Yai ndak utus supaya sowan ning kasatriyan Madukara lan ngaturake nawala. Piye kabul wusanane Dewaratmuka? Inggih. Cadhong deduka Koko Prabu. Kula sampun kelampahan sowan wonten ngarsanipun Raden Arjuna, nanging rening gegayuhan paduka dipun anggep nerak pepacuh nerjang wewaler. Pramila ndadosaken dukanipun kadang sepuhipun Raden Arjuna inggih menika Prabu Baladewa. Ngantos kula malah dados pancakara kalian piyambakipun, nanging kula kawon krana pancen sami sekti mandraguna pramila kula lajeng trimah mundur menika. Koko Prabu, ateges kula gagar wigar tanpa karya Koko Prabu. Meraina sumubang ewang haruna katinetrane nganggo rapuh. Ang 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 ong. Walah dalah. Dewaratmuka, sumbarmu wae nalika arep budal kaya-kaya bisa dilat wis yabang. Pepuntone ora oleh gawe Yai Jayamurcita. Kaselakna to ning rasaku nggonku kepengin diladeni karo Wara Sembadra. Tak gawe dhewe. Wong-wong Pandhawa janji ora gelem ngulungke Dewi Wara Sembadra, tak dadekke Karang Abang. Bendesara munya mengungkung Unaping prawadya bala sawang tunjang rebut dujung. Om Moyo kota lawan pindhi pedang likan pamblehan. Bedilnya pinangka tulup. Ong ong. Duh Kakang Mas, ngantos ndadosaken bingung ing manah para kadang. Dene paduka Kakang Mas mendran saking praja ingkang semanten laminipun. Nanging kula ngaturaken gunging panuwun dene Kang Mas sampun timbul malih lan marah kepareng enggal rawuh ing Madukara. Dimas Werkudara lunga kok nganti suwe banget. Ya Werkudara, kowe iki kowe iki lunga nendi? Lunga suwe banget iki gayuh apa? Wah, yo. Aku lunga mestine ora mung dolan. Nanging aku tapa gayuh kamulyan, gayuh wahyu. Syukur yen ngono. Wis oleh gawe? Ya wis. Pangestumu aku wis oleh wahyuning ratu. Oh, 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 layak to layak. Saiki kok katon seger kuwarasan lan katon sumunar cahyamu. Merga wis kadunungan wahyu. Syukur di, syukur-syukur. Pun Kakang melu bungah nanging Yai, mulane sira diarep-arep iki merga galo sawangan adimu Bratajaya sing bobot 7 candra nyidam kawaran kepengin siniraman dening Yai Sena. Inggih Kang Mas, mawantu-wantu panyuwun kula. Kersa nyirami dhateng ingkang Rai Sembadra. Iya Kakang Jodipati, ingkang tak idam-idamke ya mung Kakang Bratasena ingkang kudu nyirami karo aku. Permara remangus waya ngambrang katingaronaning kaswase aneng marga amalakum risangkanta wastrat maja leng-leng laluang mulati surya mangrangsang waya ing wah Semar Wegara kena ngopo kowe mau ora matur yen to baliku supaya njujuk Madukara merga aku mengkon nyirami karo Sembadra. Kowe goroh Semar. Den yen kula matur bloko sampean mesti mboten kersa. Mongko sampean dijagake tenan, mula kula sengaja mboten matur yen ajeng ken nyirami Ndara Ayu. Kakang Semar, iki cetane iki kepiye to? Ngaten sinuwun. Critane Ndara Werkudara niki wau tapa lan pikantuk wahyu hidayat sing manjing teng awake. Ning syarate jroning 40 dina 40 bengi mboten kenging magepokan kalian wanita. Merga nek nganti Ndarasena nyirami mangke wahyu badhe uncat. Oh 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 oh. Ngono ngono. Dadi iki cetane Werkudara ora gelem nyirami. Gah. Mengko ndakne wahyu uncat saka awakku. Aku saiki wis wegah magepokan karo wanita. Aku saiki wis ora bakal kena godha meneh. Aku wis ora bakal menggok maneh. Ya, ya. Nanging sing kudu mbok pikir kuwi saumpamane kowe nyirami Sembadra lan saumpamane wahyu banjur oncat. Saka pandugaku oncate wahyu bakal manjing ing angganing Sembadra kang banjur manukma ing jabang bayi. Dadi senadyan wahyu ngalih nggon nanging kowe isih bisa ngrasakake. Wong ya kuwi isih Krandhahmu dhewe ngiras pantes Yai Sena goleke kamukten kanggo tedhak turamu. Yo, Werkudara. Iki Kresna nek omongan dirungokke. Ora malah ming ndamuni cengele kakangmu. Ora ndamuni aku ki ambegan. Wah. Apa kowe ora mesake to karo adimu Janaka? Ora mesake karo Bratajaya sing diarep-arep ki ya mung kowe Dimas. Wah, ya wis, ayo Sembadra, tak sirami. Nadyan ewaya ing pambudi Risang Sena denya nyirami dhateng Rayi Dewi Wara Sembadra. Parandene kanthi luwes miwah tlaten denya nyirami kocap. Reneng Raden Werkudara sampun magepokan kaliyan wanita kayolaning jagat dupi Wara Sembadra sampun den sirami. Kandhutane Sang Kusumayu kaya ginelak wancine ginege mangsane. Satemah mbatek padha skala jabang bayar seweruh padang hawa biak langse gembala giri leing punang jabang bayi mijil kakung peke warnane. Piye rasamu diajeng Sembadra? Pangeran, Koko Prabu paduka wis prisa dhewe. Sawise aku disirami dening Kakang Jodipati, aku malah banjur babaran. Sawangen pangeran, putramu mijil kakung peke warnane. Anakku lanang. Koko Prabu, yoga kula sampun lair kakung jagat dewa Bathara. Syukur di syukur pun kakang melu bungah. Wah, wah elok tenan, elok elok. Pancen Yai Werkudara mawa perbawa, nyatane bareng Bratajaya disirami malah banjur bayen. Wah, kosik. Nanging sing tak rasake saiki jagatku kaya suwung, kaya bumbung wong-wang kaya ngene. Kacarita Wahyu Widayat ingkang mapan ing anggane Dian Bratasena dupi mulat dhateng sang jejabang ingkang sumorot mawa cahya nlahi. Gioncat saking jagate Dian Sena manjing ing anggane jabang bayi. Aku kelangan tenan. Ngopo? Kelangan Wahyu aku. Wahyu oncat saka jagatku malah manjing ing bayi kuwi. Wah, yo aku lila. Nanging kanggo ijol bayi kuwi saiki dadi anakku, dadi anake Werkudara. Piye Sembadra? Anake awake dhewe saiki malah diaku dadi yogane Kang Mas Werkudara. Wis ora apa-apa pangeran. Lelakone kudu kaya mengkene. Iya Dimas Arjuna. Pancen lelakone kudu mangkene nanging nadyan bocah iki dadi putrane Dimas Werkudara nanging saora-orane Yai Arjuna ya tetep ngadhep. Kejaba melu nggulawentah nanging piye wae tetep putramu. Nggih Koko Prabu. Kang Mas Werkudara sakmenika lare menika kula pasrahken dhateng paduka Kakang Mas. Yo, Werkudara, saiki purbaning putramu iki. Purbanen Werkudara. Gandeng iki anakmu, saiki enggal paring ana pusaka asma. Wah yo. Kabeh wae dadi seksi. Anakku lanang iki tak jenengi Raden Abimanyu. Raden Abimanyu Kang Mas. Nami ingkang sae yo. Abimanyu ya Bima Manyu, tegese anak Bima. Pyak pyak pyak. Iki ngopo e? Sini sing ora aku kejem iki. Kene iki wis menggeh-menggeh. Ngopo kowe ngopo? Ora. Mboten, Ding. Petruk mlayu-mlayu sajak kesusu ana apa? Wah, Petruk ana apa? Nggih, kepareng matur wonten ngersane jenengan. Nggih, kepareng matur dhateng ngersanipun Ndara Arjuna. Bilih Jawi niki geger mboten kantenan. Jan geger niki. Awit wonten pangamuke Ratu Bagus saking tanah Sabrang ingkang ngakune Prabu Prabu sapa ya? Angkawijaya, Angkawijaya, Prabu Angkawijaya. Sumbar-sumbar yen gak ratu yen Gusti Ayu Wara Sembadra mboten diulungke madukara badhe dibumi angus. Wah, jle urip. Pangeran Abimanyu malah nangis terus iki. Mbok yo dinenengi di diteteki, disusoni apa kepiye ngono. Yo yo gek di. Ayo, ayo. Wis gek dimik, ayo. Yo. Wis nadyan tak pres-pres yo ora iso metu banyune. Napa kula preske ya? Kau kau ngene iki seneng kene wae aku. Aduh. Kurang ajar Petruk, men gentenan kok. Koko Prabu menika kados pundi Abimanyu nangis, Abimanyu muwun terus. Ya ora mokal, Abimanyu iki pancen ana sesambungan batin karo Werkudara. Mula bareng Werkudara kae mau metu, bayi iki banjur nangis ora meneng-meneng. Lajeng kados pundi menika wis manut igo pertikalku Petruk. Bayi iki gendongen susana marang daramu Dimas Werkudara. Pripun iki? Niku bayi lho. Wah, kejem jenengan niku. Kok disusulke teng peperangan niku? Kejem jenengan niku wis to, manuta wae. Manuta karo aku. Oh nggih. Iya. Tak tak gitu, blak gitu gendong, tak gitu, tak gitu. Ayo, amuk sira mrata, jaya mrata. Ndi, Dewi Sembadra. Satriya gagah gedhe dhuwur sapa? Werkudara. Kowe sapa wani gawe geger? Aku Nalendra Tanjung Anom. Prabu Angkawijaya, ayo. Ndi? Endi Raden Janaka kon ngulungke Dewi Wara Sembadra? Wah, cangkeme jlewrip tongkak. Wah. Ayo. Meneng ya, wis ya. Lho, Bapak. Lho, lho. Ih, celup. Ah. Nggo, nggo, nggo. Ngopo? Anakku Abimanyu tok susulke ning peperangan nggih. Lah niket wau nangis sok niku nggih. Kula susulke wau ingkang dawuh sinuwun Prabu Ndorowati. Wah, anakku kowe kena ngopo, Ngger? Ayo tak gendong tak jak perang, Ngger. Kocap nalika semono Raden Abimanyu den gendong dening Risang Bratasena. Nanging astane grayah-grayah nyandak dateng dadane Sang Sena. Sigra den sesep-sesep kaelaning jagat padha sakala Sang Bima dadi kopeh. Kepiye iki? Be, apik to suwuk dhewe to? Iya. Suwuk kersane Gusti ngene iki. Ki jenenge apa kae nek nggon film-film nggon musik-musik kae lho? Apa jenenge? Fade out apa apa? Wis sing lagune dibalen-balen iku saya ilang terus entek lho. Lon le alon, alon. Wah. Le Abimanyu, ayo tak jak maju perang le. dalah. Werkudara sajake wis kentekan akal. Bayi si abang wae kok tok jak maju perang. Wah, aja nyepelekke karo bayi anakku Abimanyu iki. Anakku iki arep isih bayi nanging wis ampuh. Nek ora ngandel tak keprokke kowe mesti ajur dadi swalang-walang. Walah saya edan, bayi kok arep dikeprokke nek ora ngandel nyoh tampanono. Prabu Angkawijaya pejah kapisanan nanging kuandane den waspaosaken saya alit, saya alit. Kantun sakmrica binubut manjing manukma ing jagate Dyan Abimanyu. Abimanyu, aku saiki manjing dadi sajuga melu ngemongi jagatmu. Negaraku Tanjung Anom besok kanggonen mukti. Lan uga jenengku Angkawijaya agemen. Muga besok Abimanyu ya Raden Angkawijaya bisa dadi satriya utama. Dalah Koko Prabu Angkawijaya malah pralaya. Neng yen aku bakal maju bebela ora urung malah kaya dene iwak kecemplung wuwu. Prayogane aku tak bali wae. Jaya Murcita wangsul ing Plangkawati. Benjang jumedhul lamun wonten lampahan Abimanyu mbangun kasatriyan utawi lampahan Wahyu Eka Jati. Wah, ayo Belopati karo Sinuwun Prabu Angkawijaya nyoh tungkak tampanono. Wah. Bingung lehku nyuwuk. Lampane pun bubar. Mengke nek dilanjutke, mang nanggap malih. Ndara Abimanyu nggih sampun wah kula wau nyawang saking kula wong menek wit kambil. Ngaten to? Jenengan niku napa medal anune asine? Ora. Ndara Abimanyu iso langsung cep klakep. Yo. Lampahan Bima Kopek utawi lampahan Wahyu Widayat niki inggih Abimanyu lahir pun padhang mugi kanthi purnaning lampahan menika saged ta dados lantaran tumuruning kanugrahan wilujeng rahayu ingkang sami makarya. Suminten bakule tela cekap semanten crita kula. Rahayu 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 Ndara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.